amatlah cerah, cukup mampu untuk menyembunyikan rasa gelisah. Akan hal yang tak ku tahu nanti apa jadinya. Meraih asaku beranjak dan aku pun berdoa. Dan tak lupa berusaha. Salah sawijining kelas yang SMA Negeri Sewu, yaitu kelas 12Z, muridnya kepecah jadi loro kelompok. Kelompok becek lan kelompok olo. Masing-masing kelompok kui duweni jejenak. Kelompok becek kui duweni maksud, yaitu kelompok kang isine murid-murid sing sregep lan sregep menyang masjid. Kabehe podo dijenengi srengenge ing kelas 12Z. Dijenengi srengenge amarga kaya cahaya sing terang kaya to arek-arek sing sregep sinau lan sregep menyang masjid. Nanging kelompok sing ala jenengi kelompok e dhewe, yaiku circle elit. Kasebut circle elit amarga kabeh wis sering bola-bali menyang luar kafe, ngipe foya-foya, lan neburake hedon. Saatnya istirahat. It's time to have break. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baikin, ayo lanjut. Eh Rek, ayo nang kantin. Aku mengko arep tuku bakso loro, S1G. Iyo, jadi ini pas meyang limo, bakso telu, telur bawang akeh, hijau rasa bawang, esnya lebih bener. Iya, bener. Eh Deva, saya aku harap tuh ketemu di sini orang apa kau nunggu dari sini nang masjid, mengapa aku bahasa bakal nyusul? Tuh, nggak iso toh, kok sholat sih, baru ketemu bareng. Orang apa tuh ketemu di sini? Ya wes nengku karamu, mengko jalan sholat begini. Iya. Obrolan kasebut ndadekake Kindi kepengin ngetutake kanca-kanca circle elit, utamane menyang kantin. Panganan sing arep dituku akeh banget. Kindi dadi kepincut menyang kantin ketimbang menyang masjid. Iya. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah. Eh, apa nang kene? Salah toko nang? Lah, kowe dhewe. Ya aku isi alaman. Wes, wes, ayo tuku mangan. Eh, sik, sik. Mengko mulai sekolah ayo menyang kafe Jimmy. Gas wae ya. Jimmy nandi? Lah, 20.000. Kok ora teko? Engko ta Jimmy nanya riku. Biasanya regane piro? Lah, takon. Ana sing arep tuku mangan ora? Ya wes, aku mangan maneh. Makaroni 500an limo, es teh siji maneh. Yo, es teh maneh. Pak, apa leh? Apa? Kalau badai medal, Pak, wonten keperluan. Badai nyuwun sanggup kali atas sewu, Pak. Apa ngatuh sewu, leh? Enggak, Pak. Kok akeh banget? Enggak, Pak, perlu juga.
nyari. Matur nuwun Pak, matur nuwun sanget. Kula di jalan kemudian ya Pak. Iya, hati-hati le. Assalamualaikum Pak. Waalaikumsalam. Akhirnya Kindi ngetutake kanca-kancane menyang Juminah. Kindi ngira dheweke arep menyang kafe Juminah, nanging malah menyang diskotik. Nalika Kindi nyumurupi suasana diskotik, Kindi ngerasa aneh amarga papan kuwi wis asing kanggo dheweke lan ora kaya Juminah. Kindi nerusake lakune mlebu diskotik. Rasa nyaman karo lingkungan anyare. Pungkasane dheweke wiwit nuruti gaya uripe kanca-kancane sing kasebut sirkel elit. Dheweke kaya wis ora eling kanca-kancane sing kasebut srengenge. Nganti sawijining dina, bapake Kindi lara lan Kindi isih njaluk duwite. Bapak, Pak, panjenengan gak ada akta mana? Duit mana? Akhir-akhir ini gue sering jalur duit. Kanggo apa? Kanggo apa nak? Tabungan ini udah sentek. Bapak lu ala isong dokter. Nak Bapak, Bapak. Kin. Gue melu mana ora? Melu nang ndi? Nang dino. Ora wis. Dheweke banjur nelongso. Saben azan gumrega, dheweke langsung menyang masjid. Balik kaya kagiyatane dhisik. Suasana masjid sing ora kaganti. Dino-dino wis kelewat, nanging Kindi meneng wae orang jaluk sileh utawa jaluk duit ing srengenge. Ing pungkasane srengenge nyadari kesalahane marang Kindi. Dava ngajak Kindi melu srengenge maneh.
lan saisone jogo kanca-kancane supaya ora salah arah kaya kindi. Wis kin, dadi awakmu sadar nek salahmu. Saiki tobat to ben njaluk pangapura nang bapakmu. Iya, Dah, aku bakalan tobat lan njaluk sepuro. Aku ngrewes ati delok bapak sendal lemes. Biasanya bapak gak tau kaya ngono. Matur nuwun. Sampun nonton drama Gemliti Santen Kui Banyune Kelopo. Tekap semanten pagelaran kita. Masihkah kau mengingat di saat kita masih 17? Waktu di mana tanggal-tanggal merah terasa sungguh meriah. Masihkah kau ingat cobaan terberat kita matematika? Masihkah kau ingat lagu di radio yang merdu mengudara? Kita masih sebebas itu. Rasa takut yang tak pernah mengganggu batas naluri.